Assalamualaikum, bismillah, alhamdulillah, Allahumma sholli ala Muhammad wasallim. Tasih nyawiji kalian parsona Gus Waloyo, Pondok Pesantren Pitutur Luhur, sakidulipun lampu merah Karangpandan. Sakmenika kula minangka bakal calon ketua PCNU Kabupaten Karanganyar kampanye teng alam kubur. Niki sowan Mbah Kyai Sirojudin. Tapi senes Sirojudin Abbas Perti ya, tokoh terkenal zaman dulu niku. Niki Mbah Sirojudin Tasik Madu, monggo. Sami sowan mriki. Ora diopeni, mboten diopeni, mengke haule niku akhire haul Tasik Madu sing dihauli wong luar negeri mengke. Kaya Solo niku kudune sik dihauli kan Ki Gedhe Solo. Ki Ageng Solo, tapi sing dihauli malah wong luar negeri niku naudzubillah ngoten lur. Mula diopeni monggo dulur Tasik Madu, warga Tasik Madu, warga NU terutama, dulur Tasik Madu sedaya. Niki enten makame Mbah Sirojudin nggih. Leluhure Mbah Muhammad Sholeh Karangmojo. Enten Karanganyar niku naminipun Mbah Muhammad Sholeh sing terkenal siji Karangmojo, loro Ngargayasa, padha ampuhe niku. Sik Karangmojo niku ninggalke Masjid Jami. Mbuh warisan mbuh napa? Rintisan sing genah ninggalke Masjid Jami Karangmojo niku lak Mbah Muhammad Sholeh to. Niku riyen Pakde kula mondok teng mriku teng Masjid Karangmojo. Sing cerita Pakde kula langsung ngoten. Enten malih Mbah Muhammad Sholeh Ngargayasa, makome teng Kasian, tinggalane masjid telu, Telap, Gadungan, Pelawan, Kasian. Manuskripé oke sik ilang. Ndek menek tulisan Jawa kae tak simpen, urung tak goleki neh ngoten. Lah niki Mbah Sirojudin titang Tasik Madu, monggo. Ngoten dulur warga NU diopeni. Melu handarbeni senajan ora turunane, melu nggondeli. Ndak diaku wong liya, dibaklawikan cilaka mangke. Nggih, digondeli, melu handarbeni diopeni. Lajeng mulat sarira angrasa wani niku ajarane Mbah Samber Nyawa. Den Mbah Samber Nyawa kan penguasa di Karanganyar, Wonogiri, Nglaroh, Metesih ngoten to niku lak penguasane Mbah Samber Nyawa, Kadipaten Mangkunegaran. Ngoten to Lur. Lah niku monggo estu niki. Dadi banyak nama-nama yang mirip. Keturunane Mbah Sirojudin niku enten sing namine Mbah Ngali Muhammad. Mbah Ngali Muhammad desa kula ya ana Mbah Kyai Ngali Muhammad sing sedone sekitar tahun 90. Aku zaman STM niku. Niku nggih. Mau nggih keturunane Mbah Sirojudin niki enten sing namine Mbah Hasan Tabri. Nggih kula nggih enten namine Mbah Hasan Tabri. Wong biyen saged dititeni nek padha mondoke, padha diwulang gurune jenenge mirip-mirip padha-padha. Lah wong Jawa niku tawasule jenenge ora ana sing Habib, Kanjeng Syekh Abdul Qadir Jilani, Bagindo Kasan Kusen. Ngoten Kanjeng Syekh Bahauddin Anak Sabandi. Tiang Jawa riyen tawasule mboten dateng Habib ngoten to Lur. Monggo digatosne niku nggih. Tawasule niku penting niku nggih. Wonten nek mathuk prayoga dilakoni, mboten mathuk mboten napa-napa. Tiyang Jawi enten ukara siji silit siji anggit ngoten Lur. Kula niki nembe ngonten nek ndonga-ndonga pun wau nggih. Nek ngonten teng ngajenge Mbah Sirojudin. Wong beliau kan nggih mireng to. Dan ahli kubur kan mireng to. Nek percaya, lah mengke lak ya insyaallah diwaki kali Mbah Sirojudin. Kali Mbah Muhammad Sholeh, kali napa leluhur-leluhure. Ugi turunane ngoten. Allahumma sholli ala Muhammad wasallim.